Nek irung, nanti ini nopo mana nek irung? Abu gondo. Gondo, gondo. Gini, berarti niku bahasa sedoyo niku wonten maknane bagi. Jadi nek ono sapa ae upamane kanca kok iso tuku montor ya cecekan ngene gugup ya cecekan ngene srek ati aja. Oh, ngoten bagi. Mereka mereka apa? Uang kuwi dikei driji. Sukane nopo, Mbak? Driji. Driji nah, niku nopo, Mbak? Maknane, Mbak? Iki derajat. Oh, derajat. Nggih, nggih, nggih. Derajat. Dire iki rambo nyambut gawe apa wae ya ora kemut. Oh, yes. Kopi dan tangan wae. Nggih, Pak. Iya. Ana sing iki jenenge jentian. Iki jenenge manis. Jenenge penunggul. Iki jenenge bro. Dadi tukang dusono. Dadi wis ditempel loro. Iki derajat banget. Mbak, netrose mbae kula niku kan rejeki kalih umur kalih judu niku saged ditingali saking telapak tangan niku pripun, Mbah? Nggih. Umur. Netrose mbae kula, umur rejeki kalih jodoh niki kok saged ditingali saking telapak tangan. Mikir sapa iki? Nggih, pripun, Mbah? Ya padha karo iki. Derajat-derajate menungso. Jentian. Iki dadi nek penunggu iki kok mergawe apa wae ya gampang. Oh, nggih, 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 nggih. Mbah, nah tiang niku nek sakit mendarah ini menunggul ngoten niku pripun, Mbah? Tiang nek sepundi, Mbah? Tiang nek sakit dados menunggul ngoten niku tiang nek pripun, Mbah? Iya nyambut kowe. Kowe nyambut gawe arek. Gak diono wis dadi kem. Oh, ngoten nggih. Iya. Gedhe rezeki ya, nggih, nggih. Nggih, Mbah. Ada niki iya niki kamu mau kawin apa ya dorai semodot Baran kajenge tiang merdamel niku Mbah nggih mboten disalahi tiang ngoten niku pripun Mbah? Ya wis wis tau rango nggih tau rango Gusti Allah Gusti kita. Ono hu wol patu, ono hu ora temeko. Nggih. Winen sarai wo. Piye wae ane wong ora iku teko. Ya. Berarti niku saged didamel napa mawon, Mbah nggih? Dek wau niku lho rapalan dek wau niku saged didamel tolak balak napa mawon nggih? Iya. Terus niki, Mbah. Mbah Baran. Sak niki niku kan kathah tiyang sepah sing ramalaken terus sing benjing niku badhe wonten Ratu Adil, Ratu Kembar, Mbah. Penjelasane pripun, Mbah, menurut panjenengan? Yo.
iya tak kira kira yana ratu hadir yana ratu kumbar kira kira lagi tapi ya wakmu yang menangin jam murah. Tapi ini ku jelas medal bagi iya. Tanda-tandanya apa mbak? Tanda-tandanya apa nih ku? Nek umpame Ratu Adil niku mbaran badhe medal niku wonten tanda-tanda napa Mbah teng ngene donya niki Mbah. Napa wonten gegeran, wonten bencana wonten mbaran nek badhe wonten Ratu Adil niku medal. Nah, kowe nek dagang nggih, dagang kuwi ojo kok lu yo kok pamane kowe kula iki nggih kok kuno kowe ngaleh oh ngaleh ngaleh dagangan mergo Gusti Allah kuwi gawe dalan papat napa mawon barane ku barane yo ngetan yo ngulon yo ngalon yo iki kuwi dalane soko sandang lan pangan. Nah, anu ono wong sing tampo. Itu kan ora duwe kawan lu. Nggih. Kulo-kulo iki. Nggih. Apa dagangan kulo-kulo dilakoni. Ah, duwe iki yo. Akeh minggat iki. Nggih. Tapi nek kroso kulo ngono iki yo kleru. Dalam politik saya, tapi kerja lagi rak naik bobot ini tak naik. Nggih, ba? Kerja lagi juga di jalan papat. Jalan papat. Tahu pomo kok? Iki jalan ini tinggi, kue naik, wanteng jalan ini. Jalan paling ke kidul kono. Ono jurang itu, kowe kudu bali. Ojo jurang iki ora jurang. Kok mikir kudala. Ya mati tenan to perlu juga. Nek ale. Iki kudu kontak pe wong dagang ya. Wong dagang api. Tuna ngaleh lagi sih jadi mangi orang wanmu lagi pengen apa pak? Ya pakai lutang no murangan sapi jadi panas jadi mangi agak sulat jam sulat mulai kok ini petune roro sakit wong pada saya kini tani cuma mutoh saya kita tani yang berkuaku berenggi berkuaku kita jat nengi Mbah. Nek wonten ayam, ayam keluruk tengah wengi niku pertanda napa, Mbah? Kuwi pertandane ngene aku rezeki. Boleh rezeki. Badhe angsal rezeki ngoten? Iya. Nek terose tiyang umum kan nek enten ayam keluruk tengah wengi niku terose wonten rondo meteng, Mbah. Leres niku. Ya, lah yo meteng ayo boleh rezeki. Nggih. Berarti badhe angsal rezeki Mbak niku nggih. Iya. Temu rezeki yo. Oh. Nggih. Kanten tiyang, Mbah.
nyambut gawe niku mboten tek niku. Mboten mau wampang tapi rezekine go wampil niku. Pripun Mbah niku ngoten niku? Apa ne? Sambung gak? Halo. Ora niku lho. Ora. Barak enten kadang tiang niku merda mele niku mboten mempeng nggih. Tapi kok rezeki niku wadah ngoten niku pripun to, Mbak? Iki apa derajate? Oh, derajate nggih, Mbak niku. Derajat iki derajat. Nggih. Driji derajat. Derajate gedhe, derajat cilik. Kuwi barang ngono. Berarti ngoten niku sampun jatah, Mbak? Iya. Pun jatah saking sing kuwasa. Napa pripun? Oh. Nane sing jatahe saithik niku pripun, Mbah? Tak mboten adil Gusti Allah niku. Tapi baran kadang enten tiyang niku kawit cilik, Mbah, sampe kowe niku uripe nggih lara terus ngoten niku nggih. Nggih derajate niku, Mbah. Iya. Dak corone baran kajenge derajat niki munggah niku kedah pripun Mbah Tiange? Ya kabeh kuwi no awak ya. Kabeh derajat gedhe cilik iki no awak. Awake dhewe. Nggih. Wis kanthi awak nah. Derajat gedhe derajat cilik. Nek derajat gedhe ya nyambut gawe sawangane ora tenanan tapi kok dadi sugih. Nggih. Kathah tiyang ngoten niku, Mbah. Mbah, berarti intine tiyang niku nek sampun derajate niku alit, ya. Merdamel napa mawon nggih boten saged dados ageng, Mbah. Ya ora iso. Oh, ngoten nggih. Ora iso.